Oh
Hus yo. Yo. Hus. Ya ya ya. Lo. Oh. Hey. Ya. Hus yo. Oh.
Duh Gusti tasih kula sumengkeming karsa padha tasih kula yo ayo yo selolololo ya hos hos ya yo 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 hey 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 Gayeng ya Mbak Yanti. Nggih ya Mas. Kendangannya mantap ya Mas ngendang. Monggo donaturaken lagune napa? Ulo. Apa? Ulo. Wis ulo nyala ulo. Kuwi nggo tambah kuwi iki Mas. Tuh. Jong kene iki saya nom-nom nih Mbak Yanti ya. Enom ya bagus-bagus kok iki Mas. Ya rasa barang. Rasa. Rasa ngopi tekan. Mau bengi
Pondok. Ketemu saya kapan? Gak nopo. Kenapa deh? Terus. Sampun, Mbak. Jongki nom-nom iki senengane ula pokoke. Senengane ula. Ulane sinten Pak Agus? Wis sembuh. Tak kira nek ulane sik ndemung. Ketoke. Ketoke ya. Ketoke jan. Heeh, nggih. Monggo Monggo dilanjut. lajengin apa Mas derek mawon monggo. Heeh. Napa Mas? Request boleh monggo yang mau nyawer juga boleh. Kuwi tau do bae. Aku nek disawer njuk semangat njuk guyu. Mbak Runi lho. Ora mek prengat-prengut wae. Nganggo jempalik barang. Kesandung asmara. Oke. Nggih. Sinten iki mau sik request? Sing bende. Iki seda ora iki? Oh iya. Apa Mbah? Nah, manut ayo, Kek. Ya, satu lagu. Ya, satu lagu. Terus kondur lho Mbak iki. Nggih. Wis arep jam 1. Monggo Mas Parit. Ya. Heeh. Ya.
Model piye? Zuh. Yuk. Ayo. Apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentenge wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna, kaya lumut ning pinggir ning jero dodo pensin larakake arep kepimene kowe weran duwe ojo silang batimu marang kahananku kang mas pupusen rasa tresnaku. Apa iki wis dalane takdirku sing kanane sliramu beda hati beda labe wis kadung mati rasaku kang mas rono tangisku beci eko wilongo saka uripku. Wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane wis gawe lara atimu. Ayo. Yo. Yo aho.